Iki tak rewangi koyo ngene iki abot-abot rek wong gak duwe. Tapi maneh ya apa wong saiki sumur corona. Dadi nyambut gawe apa sepi. Tak ngibur ati sing penting aja sampe kena penyakit. Mergo penyakit saiki ya ganas-ganas. Entar pasti memudar lagi. Hatiku gelisah dan sunyi. Aku tak peduli kau milik siapa. Menyintai itu bukan dosa. Berjanji ku takkan jatuh cinta lagi. Walau sampai memutih rambutku. Ku tahu senar matamu sendu. Ku tahu kau tak bahagia. Walau sejuta kata bermanis madu. Aku takkan mampu menghibur hatiku. Ku berjanji ku takkan jatuh cinta lagi. Walau sampai memutih rambutku. Nyanyi deh gue yang gendeng tuh lah tuh. Dingin iki re, awake iki padha gek ya mini ya kok sus. Dingin ngene nek nek kalau wani yo gak enak. Lah apa yang kon kian gek ya? Wah, oleh menyanyi tak rungokno kok duluan. Tapi yo apa ya ngibur ati. Nyanyi sing penak, iramane sing penak ini. Yumi kon meluwek iku lho. Maksude iku Yumi meleko ngono lho. Ayo ngono. Lah iya lah timbangane nyeluk wong akeh bar Yumi meleko Yuna meleko lah atuh langsung dirangkep. Yumi meluweko. Yumi ket biyen yo meluwek. Kon niku ngene lho menemben iku. Nek wis iramane iki penak nyeluki sing sopan. Iya iya. Ngene rono. Para bapak, para ibu, para adik-adik, sinten kemawon ingkang nglampahi ibadah siam, enggal-enggal kula aturi sahur, sahur. Sahur, sahur. Sahur, sahur. Sakmenika sampun jam 2:30. Ono, oh, Yumi, Yumi, melek osise. Kacau, kacau. Iya. Eh, ayo iter. Ayo. Rono. Ini ayo keliling. Dulur-dulur meleo sahur-sahur, sahur-sahur. Para bapak, para ibu, para adik. Sinten caket ngelakon sapi ibadah siam. Kula aturi garinggal sahur. Sahur, sahur, sahur. Sak menika sampun jam 2:30. Sahur, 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 sahur. Apa dia coba? Are-are. Ayo.